Ini karo aku mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kala cacak menang cara lakonane. Nek sinuwun mandhar mateni aku ben dipateni. Candak kowe aja mlayu, Bang. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali. Iya. Wis ra ono ojek. Ngrekoso kula le mulih. Wah, setan alas. Bagong, nun. Aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Waradrupadi dikaro dening Bapak Penembahan Durna. Ning nganti aku gagal mboyong Yai Waradrupadi, aku bakal nampa duka saka Yai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentala karo kowe. Ora ngilu karo githokmu. Pun ta, tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Waradrupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Ning ngono ora gelem minggat ngarepe Baladewa. Mboten. Gelandang nenggala mboten.